kene. Segane kok putih apike ngene. Iku raja lele sing empuk iku lho, Le. Malah surga lah. Tak gawekno anu wedang kopi, teh apa susu, Le? Malah mboten kulino mungkin malah senep. Lho. Lah ora kulino kombene putih mawon. Ben anget, ben ora masuk angin, Le. Lah mboten kulino kok boleh. Ngono, ya wis, dipangan dhisik tak jepuke banyu ya, Le ya. Aku malah kelingan simbok. Arep mati pirang-pirang dino rumangan sego. Aku mangan yo, Mbok. Wah, leren sik, Jong, leren sik. Leren sik, aja kesusu nek keselak. Lha iki mang wong. Jebule iki mang kowe nu. Kowe mlebu omahe wong kok. Glucak, busuk ora kula nuwun. Teko-teko kok terus mangan kowe, Sing meneh coba. Kowe, cek, delok. Delok. Mora-mora kok terus mangan. Ngaku sing ge omahe aja kesuk urung sarapan nek malah teko-teko karek mangan. Mangap, Cek. Lho donya dingenekno. Iki donya lho nu iki donya. Bocah kok sembrono ngene jambang bayi. Kowe kok ero ati laene iki wayah sego mateng kowe kok rene, Cuk. Urung mangan piye? Dereng, Pak Le. Ya kowe ndang moro rene. Wong segane ije anget kok ya. 3 dino dereng lebon sego, Pak Le. Jabang bayi. 3 dino? Nggih. Ora klebon sego ngene iki. Belas. Lah iku ususem gak ngantek kalet, kaya plendungan ngene kok kalet. Lah ya, nyoba sego mangan ketoke kok inu. Semangat piye sapa? Nek maringi Mbok Le. Ngono. Lek emiku menehi sego ponakane ya kon mangan dhewe kok. Ngene ku didulang sisa darah gene nang karo ponakan. Ndak ngono? Napa-napa. Lah iya. Kowe tak dulang lek piye? Sampeyan dulang, Pak Le. Ya. Nggih, Pak Le. Ya. Yo ora apa-apa karo ponakan dhewe kok aku yo ora duwe anak kok. Ora rasane dulang anak iku mangap sing ngobu, Cong. Sithik mawon apa? Bendang wareke. Aja kuwatir sego ning dhewe ku 3 dina. Nggih, Pak Le. Nggih. Nang liwet telek 3 dina. Nggih. Bendang warek mangan. Mangap sing ngobu. Yo. Ngene iki. Donyane sapa? Rumangsam bondo niki warisane Mbah. Majakane arep ora mangan. Nek kepengen mangan ya golek dhewe. Ora nyadirno niku. Tanom penggawean jantok. Ngemis. Bener anak kiri. Tempuran gendong jabat. Padahal gono lah sego niki timbang dipangecan pelarat kaya kowe arep tak pakan kewan ngono. Kena didol nek lemu. Lah kowe kena diopo? Wajane. Ndang mulai. Nggih, Pak Le.